pernah bahan bangunan lu anyar. Anu ya? Awas kepala. Anu apa jenenge? Endek banget ya, Rek. Nah aku linggo, Rek. Masa berangkang? Masa kita berangkang? Anu bukannya mentok tapi semakin pendek semakin endek semakin endek. Semakin pendek. Terus jalan, jalan terus. Jalan. Tapi iki mlaku linggo wis ora iso aku. Ya. Kujune nganu kujune ndelosor tiara apa? Berangkang. Tiara apa, Rek? Balik. Balik aja tiara apa? Balik. Iya, balik lah. Gak ketok ngarep. Ngarep ora kaya. Ora kok kaya. Kaya opo to? Heh? Mbak, Mak, Mak penasaran iki karo PL kon foto ning ngono. Oh, Pak penasaran. Kaya opo kaya? Mana? Mak balik. Ora apa-apa. Mak obah balik. Iya, aku ki mandek iki ya. Pak Ijo maju, Ndang. Aku tak mandek ning kene. Mau kaya opo kae? Mau aku. Kaya opo? Mau aku maju. Ora enak apa-apa ya. Mboten enten apa-apa. Mboten enten apa-apa. Ya wis aku tak foto wae. Ya wis. Dan arep foto. Foto. Tolong pegangin ke lo. Pak Ijar foto.